Niku teng Mesir ana ulama jenengane Syekh Mutawali napa Sya'rawi. Sedo nembe mawon kok sedo menika ya nembe mawon dereng dangu. Niki kempalan ulama-ulama sandunya, Pak. Syekh Mutawali Sya'rawi nderek rawuh. Nah niku pimpinan sidang menika saking kalangan akademisi sing cerita niki pimpinan sidang nih cerita Syekh Mutawali Sya'rawi ingkang mimpin sidang menika seorang akademisi profesor doktor lah menika ketawis radi wonten kibiripun wonten kibir niku ngrasa ageng. Lajeng Syekh Mutawali Sya'rawi niku ngacung taken. Isinipun pertanyaan, riyin Kanjeng Nabi sedo, lajeng Kanjeng Nabi disirami toya ingkang kenging jasade Kanjeng Nabi, toya niki mlajare teng pundi? Kanjeng Nabi sedo dipun napa? Sirami. Lah toyane kan menyentuh jasadipun sinten? Kanjeng Nabi niku ditakokno toya sing nyenggol niku mlayune teng pundi? Menika ingkang mimpin sidang boten saged jawab. Akhirnya semados besok kan muktamar mboten namung dinten besok insyaallah saya jawab. Ya mbak wangsul niki buka kitab dipun padosi sedaya kitab boten wonten jawaban tentang masalah niku. Menjelang subuh piyambe ketileman. Tilem ngimpi ditekani Kanjeng Nabi. Ngoten nggih. Kanjeng Nabi rawuh wonten sing nderekno. Sing nderekno niku teruse beto kindil. Kindil niki lampu gantung. Wonten mimpi niku doktor profesor iku semerep Kanjeng Nabi tapi mboten ngertos niki sinten sing nderekno. Wajahipun samar. Lajeng taken, ya Rasulullah, keleresan kula saweg gadah masalah ditakeni tiyang jenengan riyin sedo dipun sirami toya ingkang nyenggol awak jenengan niku mlajenge teng pundi? Lajeng Kanjeng Nabi dawuh sing bisa jawab iki lho sing melu aku sing nggawa lampu. Dadi Kanjeng Nabi menunjuk dateng tiyang sing nggawa napa? Lampu. Dijawab. Jawabipun toya sing nyenggol Kanjeng Nabi. Toya niki menguap, mengudara, teng udara mengembun. Embune menika rata sak donya. Lajeng toyane mercik mandhap dhateng bumi, pundi-pundi bumi sing keturunan banyu niku teng bumi niku ngedeg masjid. Paham nggih? Dadi nek ningali dawuh niki berarti bumi niki riyin nate ketetesan banyune sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keranten pikantuk jawaban bingah. Akhiripun season berikutnya tiang menika madosi Kiai Syekh Mutawali Sya'rawi ingkang taken, "Aina Syekh Mutawali?" Saya sudah mendapatkan jawaban. Pertanyaan kemarin sing piyambake mboten saged jawab. Lajeng jawaban niku disampaikno. Syekh Mutawali tanglet. Sampean jawaban iki saking pundi? Kitabe mboten wonten iki, Pak. Dia menjawab saking Kanjeng Nabi. Jere Syekh Mutawali ora ka Kanjeng Nabi.
Lah saya putih saking sing nderekno Kanjeng Nabi wong sing nggawa lampu. Paham nggih? Dan niku tiyange gumun. Syekh Mutawali Sa'rawi kok bisa ngerti peristiwa teng jero napa? Impen. Lajeng takon niki peristiwa mimpi kok sampean ngerti? Jere Syekh Mutawali, ya ngerti. Wong sing nggawa lampu iku aku. Ngaten nggih. Niki Syekh Mutawali napa? Sa'rawi, ulama ageng niku waliyun min auliya illah. Mila jenengan syukur nika wonten masjid fisikipun nggih sae. Syukur menika dipun buktekake, mudah-mudahan jamaahipun tambah rame. Allahumma amin.